Ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah, sedaya para rawuh, para penduduk-penduduk swarga. Allahumma. Dari wajah-wajahnya memang wajah-wajah sing mesti mlebu swarga. Mungkari pantas apa ora jane mung kowe. Nggih, mungkari pantas apa ora. Ning barokah siji afsus salam, menebar keselamatan. Loro wasilul arham, nyambung tali silaturahim. Nomor 3 kula jenengan diniati seneng ngaji, dandani ati, derek sunai Kanjeng Nabi, dadi wong pantes tur memantaskan diri teng swargane Gusti. Allahumma. Sarang-sarang Pak Bu kula derekaken menekung put sing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan paring pangalembono sesarengan ping qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawono nabiyuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunyo tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Nggih, hal bulan sing patang wulan, siji wulane wulan Apit atau Zulqaidah, nomor loro wulane wulan Zulhijjah atau wulan besar ana sing ngarani wulan Haji, nomor telu wulane Muharram ana sing ngarani wulan Sura, nomor papate wulan Rajab ana sing ngarani wulan Rejab. Rajab, Rajab, Rejab. Patang bulan, siji bulan Apit Zulqaidah, nomor loro Zulhijjah atau besar persis bulan wingi, nomor telu adalah bulan Muharram arane bulan Sura, nomor papate adalah bulan Rajab. Sing iku sing kabeh mau termasuk kategorinya adalah Ashhurul Hurum. Apa Bu? Ya kue bulan-bulan sing dimuliakan kali Gusti Allah. Tak bahas sing bulan wingirin nggih, pelajaran bulan mengarep tahun ngarep. Ya niku bulan besar. Napa? Besar. Tak matur bulan perkara kurban, perkara haji nalikane bulan kala wingi Zulhijjah. Nggo pelajaran tahun ngarep. Ayo niku. Nomor 1 adalah bulan besar. Mas Ulin. Alhamdulillah kula niki diparingi tiket karo Gusti Allah mangkat kaji. Iya. Oleh undian kupon belanja. Soalnya ibune pada matur, Mas, alhamdulillah nyong wingin daftar kaji. Lewat apa? Lewat kupon berhadiah. Undian jere ben mangkat kaji. Oke, kalau jenengan kersa daftar set, maka syaratnya mau mangkat kaji adalah nomor 1 adalah daftar kepengin donga. Siki duite atusan juta kaya ngapa ora kepengin ya ora mangkat. Gini lagi. Wong nyatane ora kepengin. Mulane kepengin ke modal utama. Kepengin nika adalah modal utama. Ingin, kepengin, karep. Wong karep be ora ditonyor-tonyorna. Apa mending kon tuku wong karep be ora. Tapi wong karep kepengin, ya Allah nyong pengin mangkat kaji. Allah maringi dalan siji daftar, loro kumpul-kumpul lantaran prihatin. Mulane nomor 1 adalah karep, kepengin dulu niku penting. Lah siki duite atusan juta miliaran kaya ngapa wong ora karep ya ora mangkat kaji. Sing pertama niku modale arep kepengin karep. Ibu begitu mangkat kaji, arep mangkat kaji kan tanya kali rama kiai, Pak Kiai, Mas Kiai sedaya napa Bu? Kira-kira umpamane kula niki ora gawe acara walimatus safar kepriwe? Kira-kira nek kula jenengan ora gawe
acara walimatus safar kepriwe? Siji, jenengan duwe anak disunat arane walimatul khitan. Nomor dua, jenengan duwe perawan atau duwe bujang dibocokna arane walimatul arus. Nomor tiga, jenengan arep mangkat kaji njaluk dongane wong akeh arane walimatus safar. Berarti jenengan ngundang tangga teparo ditongakna bocah sing disunat walimatul khitan supaya makan-makan sodakuan panganan sodakuan napa mawon jenengan dijaluki tongane lantaran jenengan gawe acara jenengan aweh sodakuan wong liya aweh donga itu namanya walimatul khitan bocah ditongakna ben dadi bocah soleh. Nomor dua, jenengan duwe perawan atau duwe bujang dibocokna tugas wong tua adalah ayyuzawijahu ida adroka nikahna bocah nek bocah ida adroka nek bocah nemu jodoh nek urung nemu jodoh arep bojo karo sapa kan kaya niku aja ganggi. Niku nomor dua adalah ayyuzawijahu idza adrakan nikahna bocah nek bocah nemu jodoh dideleng bocah rantang runtung rerantungan mangkat mari alun-alun Purbalingga kok kaya ngetapel banget ke bocah umpama dibonceng sing lanang jarene monene pacare dibonceng namak sreset sing lanang nang ngarep sing wadon nang mburi digawa melayu 20 sing wadon cekelan pundak dimandan gas setitik melayu 40 cekelan dada digas maning melayu sewidak cekelan weteng digas maning melayu 80 cekelan puser dijak melayu 100 cekelan kunci kontak motore dipateni. Ibune wajib jagongna bocah kepriwe jane bocah jenenge bocah siapa bocah ke pikirane sekebo urung pecah niku bocah pikiran sekebo urung pecah mulane nalikane bojo kon ngidek kendrog niku ben pecah pikirane siji ben pecah pikiran loro wujude ndok sing dikarep-karep adalah netes lah kan kaya niku ndok kan menora goblok niku kan apike supaya neteske maksudnya kaya niku Bu siji nah ngapa wong bebojoan niku apike cara Jawa pakainya ngidek endrog simbole adalah bocah siki mbocok ya kaya bocah maning mulane pikiran sekebo kondi pecah kaya endrog diidek angger teng pratin ngidek endrog Bu mbok lah telepong ayo niku nah niku wis satu walimatul khitan loro walimatul arus nomor tiga walimatul safar perjalanan walimatul safar perjalanan ibu arep mangkat kaji arep mangkat umroh bikin acara monggo alhamdulillah nek ana rezeki luwih tapi tulung aja dipaksakan mergane walimatul safar bukan termasuk rukun haji nganggo ya kena ora ya ora apa-apa kaya niku nganggo ya kena ora ya ora apa-apa wong wudu kelebune rukun haji siana pira ana 5 ana 6 sijine tertib siji adalah rukun haji niki nggih pelajaran siji ihram loro wukuf teng Arafah nomor 3 adalah tawaf muteri Ka'bah nomor 4 sa'i berlari-lari kecil bolak-balik ping 7 antara Safa Marwah nomor 5 ne tahallul potong sapa potong tumpeng niki potong rambut nomor 6 tertib tegese tertib niku urut ngaten Bu nggih siji ihram loro wukuf teng Arafah nomor 3 ne tawaf muteri Ka'bah nomor 4 sa'i Safa Marwah kita bolak-balik kelingan Siti Hajar nomor 5 ne tahallul nomor 6 tertib tidak ada kalimat rukun haji adalah walimatus safar bukan tidak ada gawe ya kena ora gawe ya ora apa-apa kayak niku sesuai kemampuan aja dipaksa karena utuh kelebune rukun haji gawe ya alhamdulillah ora gawe ya ora apa-apa wong berbicara kepada kemampuan wong lagi ngumpulna duit nggo mangkat kaji pe sepira oleh rekasa dadak memaksakan diri gawe acara walimatus safar kan kaya niku mampu gawe ora mampu ora apa-apa tapi kan sunnah jare sapa nek arep takon ngomong sunnah justru balik kaji sing gawe acara
Kanjeng Nabi kaya niki kalimatnya, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal Madinah ay ba'da ruju'il haji naharo jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi pulang haji, Kanjeng Nabi kondur haji dari Mekah kondur teng Madinah, pulangnya haji ne Kanjeng Nabi naharo jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi niku damel syukuran. Kondur rampung haji, kondur saking Mekah, kondur teng Madinah, Kanjeng Nabi naharo jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi nika nyembelih cilike wedhus, gedene onta, gede maning sapi. Iku cara pratin jenenge apa? Cara pratin jenenge naqiah. Naqiah itu apa? Makanan yang kita berikan kepada dulur tangga teparo atas rasa syukur kita telah pulang dari perjalanan terutama haji. Itu namanya naqiah. Misalnya ibu ziarah teng Rosado atau dingin sing caket-caket rin ziarah Sunan Kalijaga. Nangkana misalnya anak panganan khas Demak ya misalnya jambu Demak. Radangetan teng Sunan Kudus, Sayyid Ja'far Shadiq Sunan Kudus. Sing dibeli nopo? Dodol atau jenang Kudus. Tumbes. Ora ketang pirang kilo, tuku sing kiloan bae sing rada murah. Tuku kiloan, ya tuku ngara telung on. Ngirit Mas Ulin, ya wis ora apa-apa, wis beli tumbes. Atang Demak tuku jambu, tang Kudus tuku dodol atau jenang. Lah misale nah tuking riko ya kira-kira sing ora mambu kudu ngumah, misale kaya niku ora bosok kudu ngumah. Wis anjok sampai ke rumah, ibune nyapaken lambar ora ketang wadah cilik, ora kudu akeh, sing penting merata dulur tangga sekitarnya. Wis wadahi dodole telu, jambune loro. Misale mandan kurang akeh ya tokokna apalah kobis apa nang ngarepan kono. Misale ya mandan keton mandan akeh ya niku. Sementing ana dodole ana apa wau Demak sing asli sakang ngrika. Atau ora kudu nang kana atau perjalanan sakang mriki. Lah kelalen nang kana ora tuku apa-apa Mas Ulin, tuku nang kene bae nang belik tuku nanas. Ya ora apa-apa. Digawang omah dibagi tangga teparo. Itu namanya naqiah. Yaitu rasa syukur kita memberikan makanan kepada dulur tangga teparo, mereka nikulan jenengan syukur selamat perjalanan jauh, perjalanan tebih, kita selamat bikin acara seperti itu sunnah. Jadi jenengan ora sadar wis nglakoni sunnah, ngaten niku, ora sadar nglakoni sunnah. Jenengan pulang dari mana-mana bikin tumbas oleh-oleh ngene iki, oleh-oleh nang Demak ya tuku jambu, nang Mbah Kudus ya tuku dodol, atau nang Jogja ya tuku bakpia, umpamane nang Cilacap ya apa? Tuku Masulin. Ya aja lah. Terus napa gembus, ana niku budin bolet nika, atawa kerupuk tengiri asli Cilacap umpamane, monggo tumbas dibagi niki khas Cilacap niki khas Demak. Itu sunnah. Sunnah memberikan makanan bagi-bagi oleh-oleh datang dulur tangga teparo, sing mesti ya dulur sing katon, tangga-tangga sing katon saka umah niki tetangga kita. Ya ora kudu akeh, sing penting kita memberikan oleh-oleh semampu kita. Termasuk Kanjeng Nabi seperti itu. Kanjeng Nabi pulang haji, Kanjeng Nabi nyembelih sapi atau onta. Jadi kalau matur wali matur safar dibikin kena ya kena, ora ya ora apa-apa. Pulang haji gawe acara monggo, ora ya ora apa-apa, wong berbicara kemampuan, wong urusannya perkara sunnah. Tapi nek model sunnah-sunahan justru malah kepulangan haji. Lah kita kadang-kala salah kaprah, arep mangkat kaji nyembelih sapi geden-gedenan, bareng balik kaji paling pol lele dumbo. Lah kutune kepriwe sing bikin acara gede apike bagus kepulangan haji, mangkat kaji ya paling nyembelih ayam, baliknya rada gede ya sap wedhus. Mangkat kaji nyembelih wedhus, baliknya nyembelih sapi ayam.
Ya misal, tapi itu berbicara tentang sunnah. Tinggo ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kayak niku. Wong berbicara karo kemampuan. Lagi bisa mangkat kaji ngumpulaken mang-mangewu dina-dina pe alhamdulillah. Tapi semua itu ana walimatus safar, ana cara pulang haji bikin acara itu perkara sunnah. Gawe ya kena, ora gawe ya ora apa-apa. Kenapa sing kondur haji kok disunahaken damel acara selamatan? Mergane ibu-ibu pratin kondur haji, bapak-bapak ibu haji nikah supaya jenengan ngalah barokah. Mergane wong kaji balik teng omah niku di ayomi malaikat 40 melu ndonga. Mulane jenengan pak kaji arep mangkat kaji jenengan ziyadah doa nambahi donga. Lah begitu kondur jenengan gentenan, jenengan jaluk ditongakna kaya niku maksude. Kan kayak niku, misalnya bapak-bapak mangkat kaji, Pak Lurah atau Mbak Edi mangkat kaji, arep gawe acara, Mbak Edi gawe acara walimatus safar, jenengan kirim donga, nambahi donga. Ya Pak Edi, moga-moga jenengan sehat, waras, selamat, berfatihah kabeh. Itu namanya jenengan kirim donga, awe donga. Begitu Pak Edi kondur gentenan, jenengan jaluk dongane Pak Edi. Dadi jenengan pak kaji arep mangkat jenengan aweh donga, begitu kajine kondur jenengan jaluk ditongakna. Sowan jaluk donga. Niki mulane karena jenengan sowan paling boten ya kan gelar ora ketang banyu putih semampu tuan rumah, ora ketang nopo panganan apa itu panganan barokah. Karena Pak Kaji kondur king Makkah Madinah niku diayomi kalau Gusti Allah diparingi malaikat 40 niku kepulangan dari haji diayomi malaikat 40 sing ngrewangi donga niku lho jenengan mulan jenengan disunahaken ngalah barokah. Niki perkara haji. Perkara kurban niki mumpung lagi bahas bulan Zulhijjah kula terangaken nggih pelajaran mengarep. Mas Ulin nggih. Kurban nggih. Kurban niku hukume napa? Kurban niku hukume sunnah muakkadah. Jenengan mampu kurban monggo ora ya ora apa-apa. Ibnu Abbas dawuh masyarakat kuda bawa sing urung mampu korban sapi atau korban wedus silakan jenengan nyembelih ayam, bebek atau endok. Sing penting ayame dewek aja nyolong. Ayame dewek. Berarti korban ayam dong Mas mboten? Berarti korban endok dong Mas mboten? Berarti korban bebek dong Mas mboten? Endok, bebek, ayam, unggas itu bukan hewan korban. Terus kenapa Ibnu Abbas perintah kulan jenengan yang belum mampu nyembelih korbanan wedus atau sapi nika supaya nyembelih ayam sing penting duweke dewek karena Allah ikhlas. Siji, inti dari korban adalah penyembelihannya. Soalnya korban kur intine dagingnya akeh ya mending 20 juta nggo tuku full daging. Sikir 20 juta oleh sapi siji. B kadangkala rada gering, B datak anak endase, datak anak kulite, datak anak jeroane, datak anak balunge, datak anak tungkake sikile. Ya mending 20 juta tuku daging. Tapi pangapunten kurban itu perkara daging-dagingnya tok saja, tapi perkaranya adalah penyembelihannya. Wondane dagingnya akeh, alhamdulillah, rata se-RW, rata se-desa. Tapi intinya adalah penyembelihannya, pengorbanannya yang dituju itu. Karena waktunya mung patang dina nggo nyembelih. Siji tanggal 10 bar salat, tanggal 10 bar salate, kemudian 11 rolas tadi 13 dina tasyrik. Di 4 hari ini silakan jenengan nyembelih dan hukumnya haram untuk berpuasa. Ngaten? Tanggal 10, 11, rolas 13 4 hari berkurban. Kurang dari atau lebih dari 4 hari ini bukan kurban lagi namanya, jenenge sedekahan biasa. Kurang dari 4 hari atau lebih dari 4 hari ini bukan korban namanya sedekahan biasa. Maka yang pertama urusan itu daging-dagingan. Wondene dagingnya akeh bonus kayak niku. Tapi intinya adalah penyembelihannya, pengorbanannya. Mulane jenengan melu nyembelih, ora ketang ayame dewek, ora ketang bebeke dewek siji. Nyembelih yang dituju. Nomor 2 niki sing penting. Kenapa jenengan nek duwe ayam silakan disembelih?
sing penting nang kulkas ana daging, nang meja makan ana dagingnya. Nomor 2 ben ngapa? Ben ora patia banget ngarep-arep diwai panitia. Niki dan ben ora patia ya mungkin ngarep-ngarep ya wajar lah. Men ora patia ora banget banget ngarep-ngarep diwai lah, diwai ya tak tampani banget senenge, ora ya ora apa. Wong nang meja makan bisa daging, ora ketang daging nangka. Ketewel atawane cecek gori nika. Nggih, luar biasa. Soalnya akeh cerita nalikane malam takbir, wow, nyesreki pring gawe sunduk sate. Asik ngesuk nyate, asik ngesuk nyate, asik wedhus. Asik ngesuk arep ngolai sound the sip. Saun gini ga sing kartu nih ga misalnya nyembelih apa mau kanene uli berpikir asik pagi esok nyate malam takbir pada nganu pringnya sereki pring gawe sunduk sate. Begitu hari H sholat Idul Adha dilakoni tekan beduk tuhur tekan ngasar ambleng. Panitia orang jujuki apa-apa ki suka priwe panitiane panjang ora kedaftar apa ya kanene wis nyapaken sunduk sindik sate. Ternyata tekan beduk amleng, ngasar amleng, maghrib amleng, ya mungkin dina ngesuk temenan sabar banget ngenteni dina ngesuk ya paling ngerti bagi ngesuk ya tekan dina ngesuk ternyata ngesuk pun amleng karena uli persiapan sunduk sate pirang-pirang telung bengket dewek, telung cirek dewek, ternyata orang nana sing jujuki daging wedhus. Akhirnya ibune montong, ibune modot, marah-marah, mergane ekspektasi tak sesuai dengan realita yang terjadi, sakitnya tuh di lara ati. Kan ini harapannya asik nyate cembuleke langkah daging sing dijujuki ibune marah-marah ngomong maring panitia ngono nyor dibakeni jajaran lolo dan balung mangsa ora dongane pirang-pirang elek dongane warna-warna tur dongane elek terjadi merikane kita atine ngarep-ngarep diwai. Itulah Ibnu Abbas ngendika supaya nyembelih bebek ayam dewek bebek dewek ben ngapa lah diwai ya ditampani ora wis ana ayam iki ora wis ana bebek iki diwai ya ditampani alhamdulillah ora ya ora apa-apa. Perkara takon panitia wong takon tapi urusan dadak modot karo montong takon wong takon dene nyong dewe Pak panitia ya ora apa-apa wong takon tapi urusan dadak modot montong marah sing ngarane marah fal ghadabu yuzilul akla sing ngarane marah mutung montong emosi ngilangaken akal sehat. Pikirane ora terkontrol mergane dikuasani karo sipate setan. Ora peduli kakang ora peduli adi wong wis dipanjingi jiwaning iblis wujude marah. Mulane jenengan lagi marah silakan jenengan mundut banyu wudu sik emosi bae turu kaya niku Pak mundut banyu wudu istighfar astagfirullah wudu bar niku mundut banyu wudu si mandan panas bae turu bar turu tetep rasane beda ora kaya mau nalikane dipaksa atine digenjot jantunge digenjot karepe marah niku. Dadi perkarane niki korban hukume napa sunah tapi ngati-hati Pak korban sing mone sunah bisa dadi wajib gara-gara apa? Gara-gara nadar. Mulane bapak ibu sing gampang nadar ngati-hati. Quran mawon memperingatkan wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jeneng dadi wong aja kegagahan janjeni ngesuk Pak Bu ngesuk mangkat ngaji ya oke siap nombok odong-odong ya siap katakan illa ayyasha Allah katakan dengan kalimat insya Allah. Mergane sing duwe dina ngesuk adalah Gusti Allah. Ibu sing gampang nadar misalnya ya Allah kapanane anake kula niki kapanane bojone kula niki kapanane kula niki kula bakal korban. Lah ketika jenengan mengucapkan ngesuk kula bakal korban jenengan punya kewajiban untuk berkorban. Sing mones korban hukumnya sunnah
tapi dadine wajib gara-gara ketumpangan nadar. Sing mari wajib adalah nadare. Satu. Nomor dua, sing mau mangan daging kurbane hukume kurbane dewek niki, kurbane dewek hukume sunnah. Ketika jenengan bernadar, ngelunasi nadar, jenengan berkorban, jenengan karena ini daging ini wedus ketumpangan nadarin jenengan yang bersangkutan yang bernadar sama sekali secuil pun tidak boleh mangan daging korbane dewek. Nggih? Nggih? Nek pengen mang daging kepriwe ya saka kurbane wong liya aja nganggo korbane dewek atau tuku dewek tuku nang pasar ngara 2 kilo mbora sekilo mbora. Tapi ketika daging niki wedhus niki dikorbankan atas dasar nadar, yang bernadar yang bersangkutan menadarkan korban tersebut ngelakoni nadare tidak boleh secuil pun Pak, sekalipun mangan wulune ngeten, sekalipun niki mangan kulite, mangan niku nggih kikile, ndak boleh secuil pun Pak, secuil pun. Libune kan takon, Mas Ulin, nggih, jenengan ngomongnya keri. Lah kepripun sih Bu? Lah nyong kadung mangan 3 piring. Ya gara-gara nadar, ya gara-gara nadar. Oh kaya niku nggih, lah Pak kula kudu kok nadar maning Mas Ulin. Kalau jenengan kadung mangan 3 piring. 3 piring kan ora mungkin full 3 piring, Pak. Sing akeh kan segane. Ya paling pirang blindi lah. Pirang blindi ora mungkin 3 piring full daging kabeh. Kan kaya niku. Nah, caranya adalah tidak perlu jenengan nadar malih apa setor nggo korban mali atas nama nadar mali, tapi setor kambing nggo korban monggo. Mergane korban tiap tahun alhamdulillah. Siki korban, wingi korban, tahun ngarep korban, tahun ngarep maning korban, ana rezeki monggo alhamdulillah Bu. Jadi orang anak Pak Haji korban apa ora wingi wis. Tahun ngarep takoni maning Pak Haji korban siki wingi wis. Masukin maning Pak Haji korban wingi wis. Ndak seperti itu. Tiap tahun korban alhamdulillah. Kalau yang sepisan go selawase itu namanya akikah. Jenengan tiga kanang bapaken jenengan. Ya sudah jenengan tidak perlu ngesuk kekang gua awake dewek maning ndak. Sepisan selawase beda dengan korban. Tiap tahun korban alhamdulillah. Tiap tahun go panitia go masyarakat kita berkorban luar biasa. Kan kaya nih Ibu? Berarti mangan daging kurban dewek asal hukumnya apa? Hukumnya sunnah, mangan daging kurban sendiri. Misalnya saya berkorban kambing, saya ingin makan daging kurban sendiri, sunnah. Karena saya juga punya bagian di dalam kurban tersebut. Sepertiga untuk saya dan keluarga, sepertelon untuk fakir miskin duafa, sepertelon untuk dulur tangga teparo kanca batir. Kabeh kudu merasakan indahnya Idul Adha. Ada bagiannya. Karena Kanjeng Nabi juga seperti itu. Kanjeng Nabi ba'da subuh Idul Adha, ngaten, ba'da Idul Adha, Kanjeng Nabi ba'da subuh, setelah subuh Kanjeng Nabi perut masih kosong. Beda karo Idul Fitri. Idul Fitri ngarepi sholat Idul Fitri Kanjeng Nabi dahar kurma. Jadi ngarepi sholat Idul Fitri Kanjeng Nabi ngisi perutnya. Ora ketang dahar kurma. Lah gandeng nang pratin ora tukul kurma, silakan nganggo nanas telu. Tadi bareng ya Pak. Ya 3. Ya ora ketang medang lah kayak ramane medang Mas Ulin medang. Teh susu kopi ya sesuai pegawai ibune lah, terserah ke ibune gawe teh ya bapake ngeteh, ibune gawe kopi ya bapake ngopi, ibune gawe sirup ya bapake nyirup, ibune gawe susu ya bapake aya niku Pak, aja ngel-ngel aya niku sunah ngisi perut nelesi gulu ngaten niki niku sunah. Kerongkongan kita menora patiak kelang atawane ya ngelak silakan diisi. Orang ketang banyu putih, orang ketang apalah terserah. Beda dengan Idul Adha. Kalau Idul Fitri niki penjeneng ngerti bedane. Idul Fitri ngarepi salat Id bar subuh ngarepi salat Id Kanjeng Nabi Muhammad niku boten ketang 3 kurma atawa unjukan toya putih, Kanjeng Nabi dahar ngunjuk. Niku beda dengan Idul Adha.
Adha. Idul Adha Kanjeng Nabi ba'da subuh nganti salat Idul Adha Kanjeng Nabi mboten dahar ngunjuk napa-napa. Mergane yang diinginkan Kanjeng Nabi adalah pulang dari salat Idul Adha yang pertama dimakan adalah daging korbannya. Kanjeng Nabi mundut napa? Kanjeng Nabi mundut ati wedhus, disembelih kambinge, didadel duel nika wetenge wedhus, diambil atine, cuci resik, dibakar. Kanjeng Nabi mboten disanteni, ora digoreng tapi dibakar itu ati wedhus didahar oleh Kanjeng Nabi. Jadi niki sunah. Ibune misalnya arep ora mangan daging wedhus, ya ambil atine wedhus. Matur karo panitia, Pak, niki wedhus, ini gula peling, niki atine nggih gula sesuai tuntunan Kanjeng Nabi. Justru daharan kesukaan Kanjeng Nabi adalah daging kambing. Mulane nang pratin aja ngomong maning, Mas Ulin lah nyong ora mangan kur ora daging-daging maning Mas Ulin. Nang apa sih yuk? Lah jare Pak Dokter kae nang Purbalingga, jare sing ngarane wedhus mengandung napa mengandung kolesterol. Wedhus kowe mengandung cempeh, ora mengandung kolesterol. Kan kaya niku. Oh pokoknya rambung Idul Adha pokoknya pada rata-rata niku pada maring klinik, rata-rata pada maring klinik, maring dokter nika. Ya Allah Pak Dokter, kula ditulungi, kulune cengeng belek bayekane nyangkreng, darah munggah nang sira kaya nunutan kaya tiba-tiba kula Pak Dokter. Lara-larane apa Bu, sebabnya apa? Wingi kula mangkat acara arisan keluarga. Prasmanane apa? Ya prasmanane wong ana luwihan korbanan ya daging-daging tok isine, ana sapine, ana wedhuse, ana apa-apa sing ora kakana kabeh. Ibune gulune cengeng-cengeng kabeh Pak Dokter, bayekane nyangkreng kabeh, jan kenceng kabeh niki. Ibune darah tinggi. Kayane Pak Dokter mangan daging ya. Kula mboten seneng daging. Mangan gule, ora seneng santen-santenan. Mangan sapi, ora seneng sapi-sapian. Ora seneng sapi-sapian. Mangan wedhus, ora seneng wedhus-wedhusan. Ora seneng daging, ora seneng sapi. Lah bisane darah tinggi. Mbu Pak Dokter padahal ora mangan apa-apa, sapi ora doyan, gule ora doyan, bisa darah tinggi kaya nika bararisan terus munggah darah gula. Lah bisane darah tinggi. Mbu lho kayane gara-gara ndeleng tanggane gelangi gede-gede. Gara-gara ndeleng tanggane gede, marai darah kaya sapa? Ya ora kaya sapa-sapa, sing penting kula jenengan dadi wong sing menata atine. Jenengan busanane rata-rata wong tak deleng-deleng niki mbak-mbak tadi juga warnane ireng. Ireng maknane apa Mbak? Iri ireng gue maknane simbol iri dengki ora pareng. Ngaten? Ireng gue maknane iri dengki mboten pareng. Mas Ulin pakainya ijo. Ijo maknanya apa? Iki lo jodoh. Nah, iki jodoh, iki lo jodoh. Ibu-ibu niki sing belakang nika pakainya busana coklat. Coklat maknanya apa Mas Ulin? Coklat ke maknanya cocok dan melekat. Lah, cocok dan melekat. Ngaten niki pelajaran nggih Bu nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi kurban hukumnya sunnah, tiap tahun kurban alhamdulillah, tapi apabila ketumbangan nadar beda lagi hukumnya. Sing mone sunnah dadine wajib, sing mone oleh mangan daging kurbane dewek dadi sama sekali ora oleh mergane ketumbangan nadar. Ewadane jenengan kadung nadar, nadare korban kadung oleh telung piring. Kira-kira pripun Mas Ulin, apa kudu nyembelih maning go nadar? Nyembelih maning go nadar tidak perlu, tapi nyembelih maning go korban tiap tahun alhamdulillah. Carane pripun? Cara mazhab Syafi'i adalah cukup jenengan eling-eling sudah berapa kilo yang jenengan dahar, kan orang mungkin akeh banget. Ya paling taruhlah kata cari aman 2 kilo daging. Jenengan taruh cari aman 2 kilo daging, kemudian uang itu takon sekilo dagingnya pirang ewu berapa rupiah? Yang pira sih Bu? Sekilo pedus 100 tok. Anu nyong ora tuku anu biasanya gari mangan. Pinten Mbak? Satu selawe lah ya, taruhlah kata lah ya, cari aman wis pinten wis pira-pira lah pira-pira lah, 1 selawe ping pindo 250 2 kilo taruhlah kata 250 tembung datang Allah. Ya Allah kula lunasi nadar nyempurna nadari gula niki ya Allah, bismillah mugi-mugi dadi welas sing jenengan. Pokoknya ditembung wong niku menungsa apa tembunge wis jenengan berikan kepada fakir miskin, kepada duafa atau orang-orang yang patut nampak
uang tersebut. Sing aranane sedekah niku langka rugine, sing aranane sedekah daful bala wal amrod, penolak bala penyakit lunga barokah sedekah. Langka sejarah wong senang sedekah melarat ndak ada. Mung kadang lah kita sok pada salah kaprah angger dijaluki jare diomong pelit, jawabannya apa? Pelit baru suki-suki. Jare ngomongnya pelit ora sugih, ya kebalik ya guys. Sing arane pelit malah marahi dadi melarat. Contone Korun wonge sugih didaya tapi melarat, dadi melarat nang akhirat ya gara-gara medite niku. Tapi wong loma, wong seneng dono wewe, wong sedermawan niku malah dadi tambah sugih banduarane akeh malah gara-gara lantaran seneng sedekah. Wong sing arane sedekah ngundang-ngundang rezeki kon pada teka. Amin Allahumma ya robbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bun niki awalan perkara Dzulhijjah niki al-madad nggih saking Surabaya. Aduh banget luar biasa, muga-muga barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Enggak sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Monggo sareng sallallahu nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad sifat-sifatnya pun boten wonten cacat-cacate, saya akhlak lan martabate tiang kang muji terang repote. Sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15, wateke sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas. Sallallahu alaihi wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi ajma'ina. Sallallahu wasallam nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dhawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dhawil Qur'an. Salatullahi wa salam ala man salatullahi wa salam uhiya al-Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbihi dhawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbihi dhawil Qur'an. Lan sura umat Islam lakonana keutamaan cacahe rolas perkara, puasa sholat silaturahim sowan ulama nganggo celak atus lan tilik wong larang musab sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran
keluarga ngetoki kuku aja tingu dawa-dawa suratul ikhlas kaping 1000 wacanana ya Rasulullah salam salamun alaika ya rafi'a syadi wa taradi abatan jiradal alamin Allah ya uhailal judi wal ya imam ar-rusli ya sanadi Allah tabarullahi mu'taman fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah wulan surah umat Islam lakonono keutamaan cacai rolas perkara puasa sholat silaturahim sowan ulama nganggo celak atus lan tilek wong larang ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga ngetroki koko aja tingu dawa-dawa suratul ikhlas kaping 1000 wacanono ya Rasulullah salam salamun alaik ya rafi'a syadi wa adbat yaji radal alamin Allah ya uhailal judi wal karamin Allahumma shalli ala Muhammad wa salli wulan surah seniki sampun penghujung tanggal pinten berarti niki Bu 17 18 nggih 17 nggih nah berarti penghujung wulan surah meh mlebu wulan Sapar Sofar Sapar cara Jawane wulan surah umat Islam kuda bawa lakonana keutamaan cacahe ora las perkara puasa salat silaturahim sowan ulama sampun dereng puasa salat silaturahim niki silaturahim sowan ulama nganggo celak masih takon lening wong lanang celakan mas celakan ya sunah buka kalbar zanzi jeung Nabi lahir samun dalam keadaan ngagem celak berarti singarane celak kan ora lanang ora wadon dadi nek ana wong lanang celakan aja daruwi wong lanang celakan kaya banci ya ora berarti wonge ora ngaji celak niku ora lanang ora wadon jeung Nabi niku lahir samun dalam keadaan ngagem celak niku sun nggih ngene nggih nganggo celak adus lan telek wong lara tilik wong mriyang tanggane lagi kenang musibah tiliki nang rumah sakit tiliki yang gawa buah ora katang sing mangan sing nunggu ya ora apa-apa mangkat sing nunggu ya kepengin mangan ndak pasti tapi kan nunggu ya kepengin mangan lah iya ya pada bae lah sama saja sami mawon nggih nganggo celak gatus lan tilik wong lara terus ngusap sirah anak yatim orang mung duyuk-duyuk tok tapi sedekah pun apa dereng mung disapa tak karo disangoni
Ya diusap karo disa ngono rong digosok sirahe piye. Ora. Ya diusap, tanda welas asih lah bocah. Karo disangoninya 1.000 nya 50.000. Ora kudu saben bulan surat tok. Tiap bulan kita nyantunin alhamdulillah. Ibune ora nyantuni kan ora bulan surah, ya ora kaya niku. Tiap bulan nyantuni alhamdulillah. Nyantuni kan tegese memberikan welas asih. Nya 30.000 Dik, nya 20 nak, nganggo jajan nggo tuku seblak. Ngono cilok, nggo tuku apa singnya? Tuku maem, tumbas maeman nah, nggih tumbas soto, tumbas baksonya, disangoni saka mbahnya, saka bibitnya 20, 30 tulis seneng ora kudu setahun sepisan. Mula ibune ora nyantuni yatim kan ora bulan surah ya ora kaya niku. Tiap bulan nyantuni, tiap rong minggu nyantuni, nyangoni mang-mangewu, puluh-puluh-ewu mbora tanda bukti kita seneng karo lare ya yatim. Merga nenjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim, 2 bulan di kandungan ditinggal bapak, 6 tahun nang alam dunia ditinggal ibu, 8 tahun usia jeneng Nabi ditinggal kaki Sayyid Abdul Muthalib. Mulane rekasa jeneng Nabi ngrasakna rekasane tinggal rama, rekasane tinggal biyung, rekasane tinggal kaki. Mulane kaya ngapa rasane wong mondok ya kecendok-cendok, wong ngenger cenger rekasa. Saya ulangi, wong mondok kecendok-cendok, wong ngenger cenger rekasa. Mulane jeneng Nabi seneng banget karo lare yatim sampai jeneng Nabi ngendika ana wa kafilul yatimi fil jannati hakada. Aku karo masyarakat kuda bawa sing ngopeni sing welas asih karo lare yatim piatu fil jannati manggonang swarga hakada, seperti 2 jari berdekatan ini tang swarga. Allahumma ya robbal. Ngusap sirah anak yatim sedekah, masak enak mayoran keluarga, ngetoki kuku sampun besikile diketok kuku sikil kaya niku sambaran sing dawa-dawa turnik dawa-dawa tuli maring kebon ya ndrawasi kenang watu apa sing orang ibu men siji men rapi sehat ningki wong nek ora diketok ireng-ireng kukune sarange kuman kaya niku sunai Kanjeng Nabi, diantaranya wataqlimul adfar, ngedoki kuku, ditambah malih amalan ing dalam bulan Muharram. Fitrah manusia ada 5, al fitratu khamsun, fitrah menungsa ana 5. Siji al khitan sunat, loro al istihdad, nomor 3 waqasus syarib, nomor 4 wanatful abdi, nomor 5 ne wataqlimul adfar. Ini fitrah menungsa. 1 adalah nopo al khitan sunat sepit. Nomor 2 al istihdad. Istihdad siapa Pak Kulin? Istihdad itu adalah mencukur bulu kemaluan. Cara kuda bawa ya nyukur. Tolong jangan sebut merek, nyong merinding ya. Nomor 2 adalah nyukur bulu sing manggon nang pertelon pratin. Ayo niku ya. Sing nomor 2 niku dicukur nggih, dicukur secara berkala ya, 40 dina sepisan men keton. Lah masa dibiarkan jimbrung kan ora patut. Iya gua anu rambut apa anu alang-alang kan kaya niku. Iya, iso nomor 2. Lho perawatan lagi alang-alang beti apik di rapi ya. Nek mama saya malah dimohak ya. Ya. Sing nomor 2 al istihdad, mencukur bulu kemaluan, itu sunnah. Nomor 3 waqasus syarib, nyukur kumis mbah. Kumis niki dirapihi. Ya umpamane masule umpamane kula niki kumis tak ingung kepriwe. Ya ora apa-apa. Ndak masalah mboten napa-napa. Sing penting rapih. Apa-apa nek rapi disawang sedep. Apa-apa nek rapi disawang sedep rapi. Nyontek ngumas kumise. Ora apa-apa. Ben kaya sapa? Kaya Raden Setyaki. Cilik kumisen gagah. Sapa? Setyaki.
Satrio ngendi? Satrio kasatriyan Garboruci jeneng kang jeneng aran Raden Setyaki ya Raden Singa Mulang Jaya ya Raden Bima Kunting kowe sapa? Balik pitakon kelawan aku Nalendra Mbata Sarembak jenengku Prabu Jaya Sengara kae sing mburi gagah gedhe dhuwur sapa? Ulin. Umpamane buta gedene Sasigar jagat sagunung slamet gedene sapa jenengmu? Allah dalah. Kowe takon nglawan aku jenengku lho kaya malah ruwatan awan-awan ya. Kaya niku contoh. Lho iya awan-awan wayangan kaya ruwatan. Ya, sampun ruwatan iki kuda bawa sampun. Iya, alhamdulillah. Niki nyukur kumis umpamane dingu mboten napa-napa Mbah, wong seneng kumis dingu mboten napa-napa, tapi tulung rapi. Islam itu seneng bersih, seneng rapi. Sawang sedep. Ndeh, niki tak cukur nembe nggih. Lho, iya, soalnya nek nyong kumisin keton dadi kayu umur 40, Mas. Temenan, nyong ya ngaca, iya nyong kumisin jebule kayu umur 40, saya ketua banget. Nganti nyong nek ngaji takoni karo bapak-bapak, Gus Ulin putrane pun pinten. Aduh. Ya mergane kumisan gue. Dadi ketua ya niku. Beda kan denger cukur kan unyu-unyu ya. Unyu-unyu kayak penyu aja. Sing nomor 3 waqasu syarib nyukur kumis itu fitrah manusia. Nomor 5 nomor 4 wanatful abti mencabut bulu ketiak. Cara bahasa Inggris beduli bulu kelek. Dibedul yuk. Sunahnya dibedul. Sunahnya dok siji sejam dulu 5 tekem ya Mas Ulin nanu sunah ya sunah ya daripada ngapa karo ngenteni sayure mateng kayak gue karo masak sayur asem ya daripada gabut dok siji nyambi tul Ndelalakan lagi masak sayur asem karo nyambi bedole ulu kelek, ndelalaki pasangine muter. Mabur kabeh dadine sayur asem rasa kelek. Sing nomor 4 wanatful abdi itu fitrah manusia. Nomor 5 adalah wataqlimul azfar memotong kuku, ngetroki kuku. Ini sunnah. Ora sadar kita telah nglakoni dina-dina perkara 5 mau, ora sadar kita wis melu nglakoni sunnah. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing menghidupkan nglakoni sunah-sunahku terus Kanjeng Nabi faqad ahabbani. Wong niku tak senengi, tak cintai. Lan sapa wong sing demeni karo Kanjeng Nabi, seneng disenengi karo Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah. Mesuk bareng-bareng teng swarga kalian Kanjeng. Kita di surga bareng orang yang dicintai. Mulane kon seneng karo Kanjeng Nabi dengan memperbanyak membaca sholawat. Aulan nas bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling mempeng maca syafaat besok paling kathah mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi. Wong sing paling mempeng maca sholawat besok paling kathah anggone nampa syafaat dikenal karo Kanjeng. Oke, baik. Dina-dina sholawatan ora pedhot. Paling ora sedinane maca sholawat ping 3. Ya ora lah, salat kan ana sholawate. Salat piye wonten sholawate. Lah nggih mila isi dari salat kan doa dan sholawat. Pujian datang Allah, pujian datang Kanjeng Nabi karo doa niku isine salat. Ngeten niku 5 perkara. Ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga ngetroki kuku aja tingu dawa-dawa diketok Bu karo apa masukkan karo pacul nomor sebut terolas Suratul Ikhlas kaping 1000 wacanana punang sal pinten kulhune
Walaupun siji ndak boleh mewajibkan barang sing ora wajib memang. Ijabu malam yajib. Cara Sulam Taufik tidak boleh mewajibkan barang sing ora wajib. Ya apa hukumnya? Cuma apa salahnya? Yang kita baca adalah Quran. Yang kita baca adalah ayat Allah kulhu malih sing diwaca niku. Mula nek ora mampu 1000 ya semampune. Mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Apa maknane? Nek ora mampu nglakoni dengan sempurna ya minimal aja babar blas. Ya kayak wong nyaur utangnya beda 2 juta. Ya nek ora mampu 2 juta ya dicicil. Semampu kita bisa nyapak lah 5.000 disit. Nah, ya paling ora kan anak usaha nih anu lah iso ora apa sing aneh. Mang ibu mbok ora sing aneh ora apa-apa. Engko berarti kue serius anggone nyaur utang. Kan maksudnya kayak niku, apapun wujudnya mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora mampu sempurna ya aja babar blas semampu kita. Salat ora isa sempurna, ya semampune. Jamak kosor nang perjalanan semampune. Ibu mboten saged berdiri semampune, lenggak-lenggak. Ora isa lenggak kaya rebahan-rebahan, ya sebisa kita. Sodako ora bisa sing kaya semampu kita. Dengan cara apa? Ya karo tenaga wis ora kuat ya karo donga. Kan kaya niku semampu kita, sing penting aja babar. Apa rumusnya? Baleni mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Saya ulangi, mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek orang mampu sempurna ya aja babar blas. Ora bisa gludak 2 juta yang 1.000 dingin 200.000 dingin, sing penting aja babar pisan. Kan kaya niku nggih ditagi malah kesup. Nah ya niku ya mila ya semampu anu ngapunten ngapurane 200.000 dingin. Utangnya 500.000 50.000 dingin. Berarti alhamdulillah anak usaha kepenginnya nyaur. Karena rumusnya adalah mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora mampu gludak langsung sempurna ya minimal aja babar pisan, tegese kita dituntut sebisa mungkin sebisa kula jenengan. Allahumma shalli ala Muhammad. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wasammi min zambi wa ghafaru dhunub Allah wasammi min zambi wa ghafaru dhunub Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Karo mengamalkan al yadul ulya khairun min yadi sufla. Kula wau diketik kali panitia napa nggih leres nggih pembangunan Masjid Al Ikhlas. Oh jami nggih, jami Al Ikhlas. Sareng-sareng kula jenengan mboten ketang ya kaya wau, nek ora mampu sempurna ya semampu kita di lebokna tangan maring kantong sake dewek-dewek dibedul kok gambare Soekarno Hatta urung kowe, dibedul gambare warnane biru urung kowe, dibedul warnane ijo liyane kowe, dibedul warnane pink wong ungu nika ungu urung kowe, dibedul warnane kuning butek 5.000 urung kowe, goleti warnane ijo gambare bedhog begagange tropol 1.000 kowe wis lecek. Monggo sarang-sarang sing kula jenengan mboten wonten sejarah wong melarat gara-gara sedekah, tapi sedekah niku ngundang-undang rezeki liyane. Amin Allahumma. Rumusnya apa? Wong pengen menang ya kudune berkorban. Kan kayak niku, wong kepengen mulai ya kudu gelem rekasa. Wong kepengen sugih aja medhit. Ora sugih medhit angel maning. Tapi wong pengen sugih aja medhit. Telingi, wong kepengen sugih aja medhit aja mbetitil. Wong sedekah ngundang-undang rezeki liya malah dipepet lantaran medhit. Naudzubillahi min. Sarang-sarang monggo sareng kula jenengan selawatan kalal madad.
مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلم محمد وابا بكر صديق خير صديقي صديقي سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى أنعم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلم محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شاهرا نرجو من فضل المولى أصلح به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلم محمد عثمان بن عفان كنز الحياة والإيمان ومشتاق عفا نرجو من بدل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النظير وسراج المنير البشير النظير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه صبايا مرد hasil berkah ilmu manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmu manfaat kanggo ibadah ojo murid iku sholat supaya
sifate murid ingkang bagus iku esi kurang banter kang iku sonone orang koro tingkah lakune saking guru ikhlas mana kapinto ngelakoni perintah saking guru ikhlas mana selagi ne orang maksiat iku anut ing hukum syariat selagi ne ora maksiat hukum syariat monggo saran sifate ingkang bagus iku lima tingamal terus kang iku snopane marang guru tingkah lakune saking guru aweme totoran kapitanu tinggal jaga saking guru awe pituturan kaping apa kau hormat gurune kaping limo ndongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping limo ndongaaken bagusane sifate murid ingkang bagus iku lima tiamal terus iku husnudhani marang guru tinggal lakune tinggal lakune ganti
lakune Allahumma shalli ala Muhammad. Kaping papat hormat gurune. Kaping lima ndongaaken bagusane. Jadi PR hari ini bocah kon pinter gampang, bocah kon pinter gampang. Sebabe sosial media ada, media sosial ada, HP kadah, takon apapun maring mbah Google anak kabeh. Siapa Jenderal Bintang Telu? Sece Panglima Besar Jenderal Sudirman, Bantar Barang, Rembang nggih Pak. Nomor loro Pak Soeharto. Nomor telu Jenderal Nasution bintang 5. Kalau sekarang yang menjabat bintang 4, Kapolri bintang 4, Panglima Tentara bintang 4, Banser bintang 9. Darani bintang sanga. Kenapa bintang sanga? Saya ditanya Gus, kenapa NU bintang 9? Bintang sanga. Kenapa sih? Nah bintang 7 masuk angin. Puyer. Karena angka 9 itu siji angka tertinggi. Siji ya, angka tertinggi. Nomor 2 angka istimewa. Loh sebabnya angka sanga istimewa. Lah ngono sih nang udah bawa deling-eling. Sanga ping pira pun ketemu nih sanga. Sanga ping siji sanga, sanga ping loro sanga, sanga ping telu sanga, sanga ping papat sanga, sanga ping 5 sekolah pada nang dia. Sanga ping siji sanga, sanga ping loro 18 angkane siji karo 8 sanga. Sanga ping telu 17 loro karo 7 sanga. Sanga ping papat telu 6 telu karo 6 sanga. Sanga ping 5 papat 5 papat karo 5 sanga. Sanga ping 6 5 papat 5 karo papat sanga. Sanga ping 7 6 telu 6 karo telu sanga. Sanga ping 8 7 loro 7 karo loro sanga. Sanga ping sanga 8 siji 8 karo siji sanga. Sanga ping 10 sangang 8 sanga karo kosong sanga. NU pendirinya salah satunya muasisnya adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Misalnya dari Kuda Bawa sing kepengin titel semuanya ada syaratnya. Syarat kok Hadratus Syekh siji, jangankan Hadratus Syekh, syarat al-faqih minimal syaratnya adalah apal 2000 hadis sahih. Gelar al-alim minimal apal seprapat Quran, berarti 7,5 juz minimal. Al-alamah apal 30 juz, ibu ini malah 40 juz. Juz melon juz jambu aja niku, jus mangga, jus santan, jus strawberry, Kuda Bawa, wow, niku, wow, jus welok bangsane ya, dia ngerekenang kayak sih darah tinggi, welok ya, tambahnya ya, apa darah rendah, rendah ya, apa ya, tinggi ya, diduna ya, welok ya, iya. Terus gelar al-asyah mikik al-alim seperempat Quran, gelar al-alama 30 juz Quran, gelar asyah syah misalnya itu gelarnya syaratnya adalah apal 2 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim. Tapi nek nganggone Hadratus Syekh ora terima apal Quran, ora mung 2000 hadis sahih, tapi di luar kepala hebat perkara kutubus sittah, yaitu 6 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah. Didapatkan penjenenganipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mula niki mbah kita Eyang Wasira bin Kaswat, Eyang Suhar bin Nadi yang ke-8 kalian gangsal welas niku sing napa dalam rangka napa? Siji
ulon jenengan kon belajar napa iya ya lagi sing wis seda be ana manfaate apa tratage payu panggunge payu sotinge payu bakul-bakul dagang ya mugi-mugi payu berkah ibu-ibu dadi ngaos ibu-ibu dadi kumpul kanca batir ada manfaatnya kata lagi sing wis seda be memberi manfaat dong sing urip isin nek ora bisa memberi manfaat kan kaya niku ibu pelajaran salah satunya nggih lagi sing wis pada pejah acara hol niko lagi sing wis pada seda sing wis pada kapundhut be memberi manfaat niki sing nang dunya pe oli manfaate lah sing nang alam dunya kok karepe nyusai si kepripun mulane sebisa kita belajar khairun nas anfa'uhum linnas wong sing apik sing kepripun memberi manfaat dengan apa yang kita punya nek si kepengin ditulungi karo Allah syaratnya aja emoh aja bosan tetulung karo sepada pada wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi sapa wong ngesi kepengin ditulung Allah sing napa mboten si kudu kepengin karo Allah ditulungi syarate aja bosen aja wegah tetulung sepada-pada duwe banda karo bandane duwe tenaga karo tenagane duwe ngilmu karo ngilmune pengetahuane minimal orang bayar orang modal dengan cara modal gelem apa gelem dongak nah nggih saling mendoakan siji kita jane nek ana acara kholqon isin jane iya ya lagi sing wis mati nang alam barzah iki besi bisa memberi manfaat nggo wong akeh lah kula sing urip karepe nyusanakan cane iya ya siji nomor loro nggo muhasabah iya siki nyong acara khol siki nyong ziarah siki nyong acara kirim donga besok mangsora kula jenengan dadi sing dikirimi mulane apapun kula jenengan aja sombong ana wong gagah gede dhuwur pinter digdaya sugih jenenge Namrud tapi matine sepele banget gara-gara apa Namrud sing bakar Ibrahim Namrud matine sepele gara-gara lemud temenan Bu Namrud sing gagah kaya kae jagat ge kecekel nang Namrud pinter digdaya hebat sekti tapi matine sepele gara-gara apa lemud Namrud yang membakar Nabi Ibrahim ini raja Namrud sugih kayak ngapa digdayan yang kayak ngapa tapi matine Allah memberikan kekuasaan matine sepele banget kecil banget lemud yang mlebu maring kupingnya sambung maring otaknya ana lemude mung separo sayape lemut ditinggal nang jero otake Namrud ngendong nang jero uteke kemudian ngembang dadi kuman dadi bakteri digrogoti otake oleh bakteri asal saka wulune coba niki ini pelajaran iya ya jebule wong sing digdayane kaya matine sepele banget gara-gara lemut Fir'aun mati nih gara-gara banyu penang segara mati nih Fir'aun ing dalam bulan Muharram selamatin Nabi Musa saka kejaran Fir'aun laut yang meledak segaran yang meledak ing dalam bulan Muharram Nabi Ibrahim selamat saka Namrud genine niku ing dalam bulan Muharram jadi berapa banyak sekali peristiwa keselamatan kawilujengan kemuliaan ing dalam bulan Muharram dari ulama-ulama kita terutama nabi-nabi kita terdahulu maka anane satu Mbah Suhar Mbah Eyang Wasirah kon kelingan perkara loro niku nomor 3 adalah kon dadi wasilah al maut rohatul mukmin al maut tuhfatul mukmin mati ini aja dianggap Mbah Suhar niki mati mboten sing mati mung jasade sing mati mung awake sing mati mung wadahe niku tapi ruh selamanya hidup ngaten sing mati mung jasade niki Mbah Suher sing mati Mbah Wasira niku mung jasade Bu sing mati mung awake mung jasade mung wadahe mung karoserine tapi ruhnya penjenengan Mbah Suher selamanya hidup selamanya mung genti alam tok kaya ngapa nang alam rahim
pindah nang alam dunya, pindah nang alam kubur, pindah teng swarga ning Gusti Allah. Mung melanjutkan perjalanan. Sing rusak awake. Mulane niki pengeling-eling, iya ya, jebule awak rusak. Meripat yang kita nganggoni softtek apa? Softland. Wajar orang nganggone softland. Oh nggih. Miki softland nih. Softland ya softtek. Ngapa-ngapane. Nih, yang kita rawat pipi ben abang-abang anggo apa, Mbak? Men apa? Balsem. Baskom. Pipi ben abang-abang kayak apel Australia merah-merah gimana gitu. Ya Allah, nyatanya selaju ya peot untuk ngangguni bagel apa kayak lah. Iya apa jenenge Mas? Herbal apa? Di herbal kan di pager karo apa namanya? Itulah. Behel ya. Behel ngangguni ya Allah di kurungi untune ape kaya nika. Mung wadina jamangan ndog. Kuning-kuningnya menempel kabeh nang kawat ya niku wong belan kuwi anti mangan godhog ngene niku. Ayo niku. Nah, niku yang kita rawat ya bapak-bapak niki lho takoni bapak-bapak. Zaman mien ramane juara mering gunung playon-playon nika nguber-uber ngapunten nguber-uber macan nguber-uber celeng babi hutan nang gunung ora wedi ramane ora mundur ngene ubere siki koyok-koyok putune kon adus megap-megap wis. Ana tembung iya ya. Kan kaya niku, maju tua maju loyo. Karpe ana semangate boleh, tapi awak wis ora kuat. Semangatnya ada, ayo ora urusan, ayo. Iya semangatnya masih muda, tapi awak ora kena goro. Iya, ini pelajaran. Iya ya, maju tua maju tua. Nikah pelajaran dari Mbah Suhar niki pelajaran ya selamanya hidup ya orang mesti bakale mati. Al maut rohatul mukmin, roha itu ngasok. Mbah Suhar Mbah Wasira niki ngasok bu, tenang saja kita benjang insyaallah ngasok kesel nang dunya salate puasane teng makam Madinah dilakoni umroh haji kesel capek begitu mati ngasok. Nang dunia niki capek, memang dunengin dunia gue capek ngaji capek, sholat kesel pancen kesel, karo tangga bagus kesel, jagani ati kesel ya memang kon kesel, kon capek, ndi benjang ngasone teng swargane Gusti Allah. Wong ngaso sih kepriwe? Alhamdulillah, ibune rampung kesel umba-umba, masak, ngepel kaya niku, ngukuti kumbahan wis jam 09.00 bocah pada mangkat sekolah, ramane wis mangkat kerja, ibune serikat-rikat rampung ya kari medang-medangan apa karo nyekleknake pasangan karo selonjor karo alhamdulillah. Lah wong ngaso ya alhamdulillah, dadi sekenana wong mati alhamdulillah. Maksudnya syukur nggo awake dewek, dadi untuk pribadi masing-masing. Lagi mangkat ngaji ngucap bismillah, rampung ngaji alhamdulillah, mangkat kerja ngucap bismillah, balik kerja alhamdulillah, mangkat sekolah ngucap bismillah, rampung sekolah alhamdulillah, mangkat dagang ngucap bismillah, tanggane mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tegese alhamdulillah itu nggo pribadi masing-masing. Satu, al maut rohah ngaso, mati adalah ngaso wong sing iman. Nomor dua, al maut tuhfah. Tuhfah itu apa? Tuhfah itu hadiah, kado, bonus. Ibu ngesuk pitulasan melu lomba nambah kado ngucape apa? Alhamdulillah. Mulane bagi wong sing iman mati itu tuhfah, hadiah. Karena kita bisa mlebu surga ya lewat dulu pintu kematian. Niki dadi Mbah Suhar itu mboten mati, sing mati jasade, sing mati awake. Iso resa salat,
wis ora bisa ngapa-ngapa, anane mau ngenteni kiriman sing 3 per karya wau diterokan kali adik kita. Napa? Nggih. Anak putu Adam mati, kejabane kabeh pedhot ngamale kecuali gelu. Mulane wong mati kae dipendem, sedurunge dipendem diganjel lemah dipelondo-pelondo. Cara Sunan Kalijaga ngaranine gelu. Tegese apa? Ora tugel perkara telu. Siji sedekatin jariyah, loro ilmin yuntafa'u bihi, nomor 3 waladin sholihin yad'ula, amal jariyah. Nomor 2 ilmu manfaat. Nomor 3 anak soleh sing pada gelem donga. Niki ngenteni transferan, ngenteni transferan saking alam dunya teng alam barzah. Mila niki nomor 3 pelajarannya itu. Nomor 4 adalah ben kula jenengan duwe anak besok kapan dididik agama, adabe, tata kramane, dadi anak sing pinter tur ngerti matur nuwun. Mulane dengan matur nuwun gelem dongak-dongak nakulan jenengan. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Allahumma ya robbal. Nah milo dari semua itu kita belajar iya ya siki nang dunya donga, besok kita nang alam barzah ngalap donga saka anak putu. Ayo niku milo sing digadang-gadang hari ini kita nandur, besok kita insyaallah panen. Nandur maring anak sing ahli agama, tandur nang TPQ, tandur nang pondok. Nak kowe pinter, kowe ngalim, kowe soleh, aja mung mandek semono, besok ana matine wong tua, ana matine bapak ibu mbah sing pada kowe dadi bocah sing ngerti matur nuwun dengan cara ndongaaken bagusane. Nggih napa nggih? Siki nek ora anak sing donga arep sapa sing donga? Tanggane itu nek diundang gelem donga. Lah nek sapa sing saben bar salate rutin, sapa sing saben bar salate gelem donga? Kalau bukan anak putu kulan jenengan sing bar salate kirim Fatihah nggo wong tua, nggo leluhur, nggo orang tua kita. Amin Allahumma. Paling boten kulun jenengan di antara keluarga kita, anak putu kita, anak ada yang menjadi kebanggaan Kanjeng Nabi. Mbuh apal Qur'ane, mbuh saka mempeng sedekahe, mbuh saka bekti karo wong tuane. Dadi besok ada perwakilan dari keluarga besar kita yang menjadi kebanggaan keluarga teng sisine Kanjeng Nabi, baik itu saka sabare, saka salate, saka sedekahe, apapun itu, tapi ada nilai plus disenengi karo Kanjeng Nabi. Tulis seneng Ahmad, sapa Ahmad Rifai kuda bawa, wah kae ponakane nyong, kae putune nyong, kae sapa maning sepupune nyong. Jadi ada nilai tersendiri dari antara keluarga besar kita menjadi kebanggaan saking Kanjeng Nabi. Milo anak-anak kita dididik teng TPQ, minimal teng TPQ, lanjut teng pondok pesantren, ben ngerti agama, menjadi kebanggaan keluarga, orang tua, dunya lan akhirat. Amin Allahumma. Kita ndonga datang almarhumah ini Mbah Wasirah kali Mbah Suhar bin Nadin, Mbah Wasirah bin Kaswat, Mbah Suhar bin Nadi almarhum. Mugi-mugi panjenenganipun para luhur dipun tampi ngamal kesaenane, sampar wangke tali wangke, lepas soparane, jembaro kubure, padang odalane, swarga panggonane. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Katuran masyarakat Kuda Bawa terutama khususipun Pratin umumipun Karang Reja Purbalingga tansah paring adem ayem ayem tentrem wilujeng selamet adoh saka bilahi adoh saka ruwet anane mulia beja bahagia selamat dunya lan akhirat rezekine kada berkah melimpah ruah saged sowan Mekah lan Madinah benjang beja paringan husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pengumuman perolehan infak sonten menika
6.019.000 rupiah. Tepuk tangan untuk perhatiin kuda bawa 6.019.000 rupiah. Muga-muga berkah tur berkahi. Allahumma. Nggih, katuran pembawa acara ingkang bareng mimpin doa, ngapunten ingkang bareng mimpin doa niku wonten Romo Kiai napa teras mawon. Ngaten nggih, kula nyuwun diamini mergane donga kula dereng patia landhep, tapi dongane jenengan sami sing tulus ikhlas, sing saya-saya landhep. Allahumma amin ya Allah. Monggo amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa tahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il balagh wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tuballighuna biha salih ghayat min jami'il akhirati fi hayati wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa 'afatan fi jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil 'ilmina wa tawbatan qabla al-madina wa rahmatan 'indal madina wa maghfiratan badal madina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar hisab. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubet peratin kuda bawa pinaring ono selamat dunia dalam akhirat, selamat rezekine, selamat keluargane, selamat duriyae, selamat agama iman islami, selamat barokah mulai dunia dalam akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam wa baraka wa salam wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak kula pangapunten aturan sedaya para pepunden, para pejabat, keluarga saking Mbah Zuhar lan sedaya duluripun, putra wayahipun, buyutipun sedaya ingkang tansah kula tresnani, masyarakat Pratin. Halo. Muga-muga beja selamat Allahumma. Lepat kula pangapunten nggih nggih. Nggih, lepat kula pangapunten. Terima kasih Al-Madad, terima kasih atas partisipasi dan kerjasamanya. Muga-muga barokah laris. Lepat kula pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busara salatan tubashiruna biha wa alana wa auladana wa jami'il masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina illa yawmir Balik agak selo amberkai ojo gawe angko ojo nadak dan ojo jahil ojo diseraga dan ojo celimut ojo buru alamat dan ojo ledak Tangan kelis mati lan ojo sopo nentur bagus bakal panen ugo seneng ayam bahagia anak putus keluarga namun jadi penggede
keras kaku seneng karepe dhewe dadi sira pelindung